bingung. Oke. Kowe sesuk tak tapu cangkemmu lho. Jane sing bener nyadi anu Pak No, bener ono. Oh. Aku saiki nang ono slailange kok bocah e. Bener nyadi lho Pak No, gak aku bakul e. Kowe bakul sedina kaya mulih No. Sesuk mesti dadi proliman rayimu kok. Wis ngene Pak No. Ngene piye? Yo ngene ae. Kok tak goblok ndiasmu lho. Ayo.